klepat tanpa pamit Petruk ten pancene sajake niat tenan Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah, jan kita nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu. Aku arep njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Ratu Ndorowati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya saora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak salah dadi pengantu-antune pepundhenmu Pandhawa. Semare konten prayitna semure res. Monggo pangestune bapak itu tumrap aku gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengene sing gawe urip. Muga-muga diudaneni penjangkaku. Ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakrawala aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medhun jurang wis tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndorowati. Tukulan mriki. Iya. Pandhita kang kinarewangsit pindha kombang ngajaping tawang